kasembatan. Mas Gareng. Dalam Bapak. Yo garapane sesideman si Pramesti ya kaya ngene. Nyu Pramesti garape ngeten sae, Pak. Apa ya? Jadi sesideman iki aja nganti ketok kok, Pak. Iya. Nggih, dadi maksudnya klerune aja nganti ketok. Oh, kuwi padha karo slintrutan kuwi kok. Slintutan padha karo nggih. Ngoten niku. Lah iya. Ha iya, wis genah pinter nek jenengan wong ya. Lah ketularan kowe lho. Walah wong kula iki malah bergurune teng jenengan kok jenengan. Ngono ki ngawur wae wong kene iki. Ora enek kok. Mbah Parmo kok slintutan ki ora enek. Oh, iya. Bareng kumpul kowe lho, aku ki nek kaya ngene iki kepiye dadi? Mbah boten percaya. Ketularan gareng kaya aku ngono. Mbah Parmo ki istiqomah. Wis tau krungu met kowe, Mbah Parmo kok demenan tau krungu kowe? Urung tau to? Oh, primpen kok padahal. Tak kira Primpen sing rumat keluarga, primpen sing rumat ati, primpen sing rumat segalanya. JJ amin. Wis mbok. Wis kuwi kenyoh-kenyoh aku nek ora bobi ya. Masalah selera rendah. Kok selera. Rena Bob. Ben. Ya sempat ke lur. Wis ngono tak ae. Nah. Wis ben ngono nglinding dhewe. Kok kaya jaman wae. Toke ngono nglinding dhewe. Iki kok nyapa kok. Nyapa? Pepundhenku kok sing dipilih ki Mbak Bobi wong putune sing ana kene ana mbok ya putune. Ya genah pilih. Pilih sing ragate murah. Wong aku demben milih sing nom ngono ki malah dhewe. Mambu apek ngono. Oyo ae ya. Larak disampirke omahe cerak ra ngampirke Wong manis wong hati pikir rejo. Iki tenan iki. Pripun Rama? Sing nom-nom kandha linggih. Ayo linggih. Ayo. Ayo nonton sing sepuh-sepuh. Kono. Ayo sing nom-nom rumah aku. Awake dhewe nonton. Enek piyai sepuh arep berbuat tidak senonoh. Ayo nonton. Ya ampun. Ayo ditonton. Wong jeneng rene tuku meling ramkae siji ka aja nganti ora katut. Lah kok arep disepelekke lho. Katut, Pak, katut. Tetep katut. Lho Nyu Pramesti ora nek Bobi ra tanggapan no. Edan sing ngusung-ngusung alat sapa? Lah iya kene ngerti. Tenan. Sejene ngono ki lak musim blebah to, Mas. Wis. Lah ya nek montor-montor selip-selip sing arep nyurung sapa ya nan mangsane. Wis kowe sing sabar, wis menengo wae sing sabar. Dibelani. Kok tak suweke lambene kok. Wong niki pun suwek mewek-mewek. Ora usah suwek wis tuwek dhewe kok. Serasi ya. Cocok. Dijik slendro Mas Kembo. Serasi tenan. Kok sik wong nembung kok karo kembo ki kendange ninding piye? Bebek ngono. Karo putune. Weh, Mbah Dalang ya rawuh. Wah, tenan. Endi to? Wah, Mbah Joko. Mbah Dalang Joko ya rawuh. Kawentare carita ing nguni Bawa sing gawe aku iki. Lho tenanan. Tak ajarke. Lah ya Allah, entekno ya pinter men. aku tenan nek ora kala mangsa ki dikirimi cakepan kok kono ki aku ora iso apa-apa. Lah, dalan. Ngono ya rokok-rokok belas. Kitane lak WA to. Piye? Tanggoku arep ndek gawe aku wis kentekan bawa. Terus tak transfer bawa. Kan bawa sing gawe aku. Nggih, entuk para. Alah lah, ya ucapan terima kasih. Aduh. Muga-muga kowe ora gomen ngono iki. Pak, matur nuwun, Pak. Pak Lurah. Wiratmaya Narpati ing Tuban. Ki engko lak Sri Uning wis to, kandhane wong gawe ku bawa ku ya. Wis kena tok endo-endo. Lan Sri Uning Loh, ya toh. turka dange Kira-kira wetara pirang itu. Wiratmaya karo Sri Uning. Antum Tresno. Sing endo-endo sing ngarang kowe.
Kono lak garek nembang. Wis ben pokoke kono ben cerewet wong loro aku karo kowe ngono wae. Nggih. Dinteni to dinteni. Nonton Piai Sepuh Roman ki blas meneng ora gerak-gerak ora obah ora. Wis gejejer. Mas. Engko terus sing wedok terus kok. Mas, kok sik to? Piye? Kok nek aku ki obahke aku ki dosa lho, Mas. Kok obah dosa piye? Wis. Kowe kudune kepasrah tok ngono. Enggak akhirnya Aku ta. ya meneng. Iya, sing wedok. Akhirnya sing wedok wis Pak, ngono sing kakung terus ngene. Sampun. Asu. Ayu. Ketaman Narawuyung datan weruh yen kadang pribadi Jarak iya sak jangkah kok, Reng. Iya, Menurut iya. nyedak sithik ngono begitu romantis. Bapaknya kurang sekilan kok. Dian Bagus Wiratmaya nampi tresnanipun Umpama lho piye, piye? oh. Umpama piye Mas Gareng? Umpama kagungan putra pasangan iki mesti lahir bayi langsung tuwek. Lorek barang. Orang ngono ben kemruh keke sangkeme sapa to Sim. Ndahne yo. Kaya ngapa? Polae to. Libetan. Duk pranggung Bojonegoro Diasri uning Aku kok mesake buke renek kancane to. Ndi to? Nonton Makut. ketoprak, Bu. Nggih. Nonton ketoprak. Nggih, Makudat Mbak iki unjukan ora dijual diombe kuwi nggo Mboten. Nggih kali tunjuk mangga. Tak jagongi ora nek kancane nek kaya yatim piatu wae malahan. Mangga. Kali Makut dadya senopati kali nonton ketoprak wonge tuwek-tuwek. Nggih. gugur neng Madyalaga Ning pakku ki saya sepuh saya gagah ya Lho Bapak. saya ngleling nek iki Mbak Parmo ngene iki. mau kan di mesti Sri Uning lho Nggih. tibakno podang kuning empen kecelek Oh, ngono ngoten. wis Asline Sri Uning. Asline anggitanmu ta iki? Ayo wong genah sing dirumpaka ki Wiratmaya Nah. karo ya kena wae wong ning bawa aku Kadang tibak ning ngono ya kena wae Ayo tibakane iki ning nggone podang kuning to. Oh, iki asline iki asline lak wong kewirangan to iki. Nah, ora iya. kodang kadung Mangga le, mangga. Wah, jan serasi. Iso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran.